Apa iki? Kok kecing pesing yo an. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Ya, ndok siji, tunggu lawuh. Aduh. Dah, lagi tadi dadar malah ambiar. Kurang ayu piye aku saiki. Tak rewangi adol sawah. Ngecatke rambut, menteke cici. Wis genah iki. Joko-joko duduk padha kintil karo aku. Kurang ayu piye ta iki? Waduh sik. Bengak. Kacik, ora mangani wedhus gitu ya. Bocah mah minggat ning ndi? Wedhus lagi dipakani. Cek, kacik. Cek. Ya, kacik mana ngendi ta ya? Wedhus lagi dipakani. Cek. Kacik. Ya. Bocah minggat tenan. Cek. Kacik. Cek. Oh, lah bocah kan micet malah. Wedhus kucek pakanane. Ya. Cek. Masuk deh. Keroi. Cek. Cek. Ya. Micet bocah kan. Ya bang bayi berange. Di sini kaya ngono. Iya. Bapake lho gesak petik anake saka yo ngono iki. Turunane sapa ta, Cek? Iki ya Allah. Jabang bayi. Jangan gopo iki. Cek ae. Wah, lah iki cocok. Cocok iki kan. Banyu iki gejurane. Sai. Gagong turu, Bok. Ngipi penak dilongkas trote. Cacot matamu dicote. Ora bisa dipakani karo. Kebrak. Pakane apa? Pakane wae renek. Cangkemmu lho pakan. Gimana aja? Pakan sama dia. Wis tak mangkat. Ngerti garapan apa? Wis rewel ayo anak digedhekke. Mari sik. Tukok lombok. Nang warung kono. Duite ndi? Matamu ngerti mbok ora nyambut guys, entek tak nggo operasi iki lho. Ya duit ae. Ya kaya biasane utang ngono, gak utang kono. Utang meneh. Dek wingi kowe utange urung disaur ora utang meneh. Bocah kok ngeyel kaya ngono mangkat ya. Wow. Cang goreng, cang godhog, cangkeme tanggane tapuki. Ketandok susu. Empuk. Ya mentul. Sampun ready, Bu. Monggo. Iki sing tuku gratis ongkir iki. Tapi kok tumben to? Biasane warungku ini iki ramene pol lek. Ngasih kaya dalan tol macet ya. Tumben iki sepi. Lombok apa kae? Mau kon tuku apa ya? Brambang po AM. Wis tukokne lombok kae wae. Cang goreng, cang godhog, cangkeme anget. Monggo. Sepiman iki. Sepi matamu iki. Lah aku lho, apa itu pelangganmu? Alhamdulillah ada pelanggan. Arep tuku apa? Monggo dipilih. Berbagai macam Tuku lombok sekilo. Lombok. Heeh. Kilo telo mah tuku lombok. Ngawur kimpul lagi. Kimbol iki cengkeh cuk, wis tenan ya tuku apa we? Tuku lombok. Ora dodol lombok, dodol cengkeh. Dodol cengkeh tok. Kaya payu. Majalah buat lo. Ya masalah dodolan ra komplek iki tutup kono. Nah, sing minggat kono, ganggu uripmu ora minggat kono. Udah pasui, enggak tidak. Ini marat.
Wong urip ra ngarep sapi ngelih. Aduh. Ngare dak rasa nguyuh. Apa ki? Kecing kesian. Enak banget to. Matamu lho ora melek. Nek wong dodolan bare diyui. Cek kurang sithik, sisake. Lah giek. Kos kare wong desa. Panen cengkeh. Berhasil. Ngelah. Lakon kok ganjaran. Lek, awah ini ngopo lah. Tilik tarang aja. Banget nek entok. Alhamdulillah, majikan anak soleh. Tok ndok siji, tunggu lawuh. Langsung goreng. Dadi dadar malah biar matane sapa iki. Dasrate draga eta. Ora sengaja. Tamu liwat. Ya ini salah ngomong to, aduh raket. Aku mau diyui si repot dadi nguyak. Sorry. Matamu kering. Sakjane kowe ndek masalah apa repot? Dak mlayu yak-yakan aku udah tabrak. Lah kemui lho, lagi dodolan cengkeh. Lah mosok malah kono ngiraiku lho. Raimu diyui. Diyui cuk. Masalah anyar nek. Masalah dhisik repot iki tau ndiroro jampes. Jampes. Lah iso. Raimu bosok karepmu. Resiko gede kuwi. Raiku selek, gimana jampes tambah apa ayu ngocah. Ayo hai parani yae. Perlu kepok dasi. Masalah Yo. juk tenan repot. Ya, banget. Cocok. Dia pedes buka wae kayak mangan nih. Masa nguyah sih. Lain deh. Kenapa pedus sih lu? Pedus apa ya kira-kira iki? Iki lho pedus. Kendarane sing duwe. Kuku teh. Sesuk kan pagi. Dol. Kayak pasar lagi bagi loro hasilnya dia. Wis bombeng kok ana nemu wong loro. Ayo. Masuk ta? Masuk. Jenenge rezeki lho. Rezeki enggak kan kemana, Bos? Gusti mboten sare. Mboten sare dhewe kemicek. Kali yang ngelindur piye iki? Aman. Ah, lho kan repot. Kan lho. Repot. Ayo iki. Tenan apa? Sampai kowe ora. Hajar. Cacok. Pot. Maksud tuh piye nguyur aku iki? Ampun to, aku ora ngerti nek kowe nek ngisor. Aku ora sengaja. Langsung ngono piye to? Sengaja nduru nguyu aku no. Suwen, plok. Bar, Keprok-keprok to. plok. Bar. Ras mengawis. Kan aku cinta damai. Terus piye karepmu saiki? Wis ngene wae kan iki ngare to. Yo. Wedhus ade kon ngeritne. Awake dituru. Pokoke aku bali-bali rene wedhusku kudu lemu.
Awas saya ngasih mayu tak pedot gurunya nanti. Nah, gue apa nang wedhusku? Tarik ning kene. Ayo Del, iki gak ngalamun. Oke. Kita repot. Oke. Lah, blasuk. Bapas. Dapurane kaya ngono duyu iki lumrah, wis umum. Ora butuh. Berarti wedhus. Dunyeng kiri kok ngene. Berarti uang. Kecil. Apa sih San kerjaan? Weh, terus ngerti tinggal gue sak ceritane rilang. Balik ketemu sik nyolong tekak ndase. Weh, lah kae wedhusku. Ayo, kowe sik paling wedhusku to. Apa nek? Kuwi wedhusku iki. Aku iki ngerti kon Kalau iki cah loro kae. Ora bisa siar wong loro wae. Wis ben wong loro diajar kapok pisan. Woi, Wis mati-mati majuku. ora pecah.